Persiapan bakar ngono sing wis manteng mengko. Nyiwake ketek jago siji iki olesane. Gini sih ngawut tok. Iki jepitane lho mengko dhisik men gini karo murup. Iki teles ngawut. Engko lanjut engko nek mulai bakar. Wayahe bakar polo. Wayahe. Long iwak wis mateng kirim bakar tok. Iki wis mateng bumbune. Kirim bakar tok iki. Nyatane senengane bakaran mono ya bakar dhisik. Oke. Bakaran jago beres. Oke bolo sudah ready satu loyang. Satu ayam jago Jawa. Ini sing murup paling bakar jagung. Mantap. Alhamdulillah rezeki hari ini.